Duh piomban wayah apa iki genduk wong ayu putrining bapa kelawan biyung ayung ger manut parana ibumu dina iki katon apior mompior pangagemanmu beda karo kanca rawangmu dadekke adem jroning penggalihing biyung ramamu nger ayo kula tak dhirekake manjing sasana edi Suharantata Pintana nenggih nagari Mundita ingkang kaya adidasa purwa Eko marang sawiji adilinuwih dasa 10 purwa marang wiwitan Tugu menika gemelaring merastama adat Jawi mijil temanten putri saking tepas wangi tumuju sasana edi bus nyotin narabuka waraning mandi busana sakalana teja hangga kuwung mawa praba teja mantel nyodo lanang sumundul ing ngawiyat gondo karo marbu ngebaki sasana wiwaha temah andoyong-doyongna pancak suci bale winangun mingking gandanya semebak mewangi tugu menika mijil sang diakayune kita intan Bagyatasari ngagem busana ngimba busananing Prameswarinata pating gelebyara pating balanjur jumalarot kanang deja kenging pepadam kurun kang hangrenggani Ria kang gajah nguling sampecak mangu satindak kendel sidungging sempait madu bebasaning Romo kelawan ibu genya lumampah samya kanduwun mring Gusti kang maha mirah saking godha rencana tinulak karya Suka Basuki iya yakin lak lambakira sang Hyakayuni kita intan Bagyatasari manjing sasana edi lenggenging bunggul kenca kasta kang ngapurancang sinarantan ulat manis ngranggo mrampanting wong bagus yoga agung Prabowo talang pati subuh manggala nampi nugraga wujud sekar diah manca warni kayu klebu Dewandaru Jayandaru gedang mas debok swasa pupus cindhe puspita parijata kencana panging belat papat godhonge mega rumembe ngamberat sukertaning lala kang ngarsa tumama Saka kang dadya lantaran wahyu judu manjing wring jiwa raganing temanten sarimbit garwa hayu hayu lan rahayu
sagung para tamu kang kawanawreda yaya tumungkuling bantong jroning tumungkul kemawon panguwasaning Gusti kang akarya luka mugia lancar gangsar prasta wadat kang ginelar kan di lembah manah kula minangka wakil saking Kang Hamanggugati Bapa Pardi sakuban miwah para sagung pepunden ing lingkungan Jenglong mriki ngaturaken ahla wasallam bikutrikum sugeng enjing sugeng rawuh para tamu pandherek pangombyong ing temanten saking Klempong Jogatra kinarya ngorong kadang kawula anem talang pati sampun tumuju mring pangurakan Jambi arsa kandherekaken mung bagus yoga agung Prabowo ingkang rasa tumuju mring sasana ingkang kinarya gelaring prasta wadat wisudan tali dharma engget welingking para kiai manunggaling cipta rasa budi karsa lamun ta linambaran meneping kalebu eling murwaning dumadi ya eling mring titah parikedah ginawula mring Gusti Kang Maha Kawasa jumbuh kang ginayuh rahayu kang tinuju berkah barokah donya akhirat lamun ta linambaran safangat mring Gusti Kanjeng Nabi Muhammad